Mergo pementasan wayang niki ora iso bakal sukses tanpa ana apa jenenge perhatian ning para penonton. Iya, tanpa ana penonton sing do rawuh do teko piyai akeh, pentas niki ora bakal iso diarani sukses. Sampai anjara langit le nyambut gawe nek penontone ora ana. Ayo piye? Ayo. Mula pentak dalang wiyaga penonton iki menjadi satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan. Waduh. Wah, gayamu lho. Lho tenan kowe. Aku ora goro. Pancen kenyataane kudu kaya ngono kuwi. Mula kudu sing iso menarik perhatianing para penonton. Iya. Kudu iso ngladeni para penonton piye to? Ngladeni konsumen. Iya. Nek carane wong dodol wedang ya wedange digawe sing enak, dinahi gula sing pas, aja nganti wong delok kuwi ngrasake kelegen utawa kurang legi. Iya. Kudu digawe pas. Oh, karepe kaya ngene. Oh, karepe ngene. Oh, karepe para lenggaki sing kaya ngene. Kuwi kudu tanggaping sasmita, aja menuruti karo kepuasan diri pribadi. Ngono ya, Gong. Sandang goro-goro, matur sembah nuwun. Tur dasaripun inggih cuacanipun kembali normal. Tekesipun sampun boten grimis. Ning ora ngerti ndek aku ya ora ning jaba. Dadi mbok menawa wis ora grimis alhamdulillah. Bareng aku mambu mak brebet, mambu dupa terus udane sudo. Ora sida udan. Wah, jan pancen ya pinter. Pak Dukuh Cokro Mbedhog iki sadurunge arep pensiun dadi dukuh ha. Latihan nolak udan. Sopo ngerti sesuk iso nampa job nolak udan. Matur suwun anginipun sampun kepareng nimbali dateng Petruk sak rombongan suwan mali wonten ing Sidoarjo menawi wonten kelurahan menika sampun wungsal wangsul menawi kalian Pak Lurah Ganepo menika iki sampun kados mboten kados tiang sanes kula menika sampun kados kerandah piyambak mila menawi ingkang dawuh panjenenganipun menika kula namung dapur sendika ndederek mboten metang perkawis prabaya mboten saestu mboten kula etang ning ewadene gandeng sampun wonten budgetipun inggih kula tampi kanthi merdika matur suwun nadyan saperangan sampun kepareng kundur namung menika dasare wancine malam Minggu mbok menawi dipun tutukaken anggenipun sami mirsani wonten ing mriki
upamiyo wonten pakaryan monggo mboten ateges anggun deli menawi keruan ngersakan kundur mangke dipun sambet wonten ing Dalang Sena Channel utawi streaming mangke saged merisani ngantos paripurno. Matur sembah nuwun ugi konjuk ngersanipun para pundhen pinisepa sami lenggah wonten ing cakra bedhog mriki. Anginipun sampun kepareng ngawontenaken inggih menika merti dusun. Mugi tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala menapa ing dipun jangka wiwit benjang-injang ngantos sak warsa sak pengajeng menika saged kasembadan tansah nampi karukunan kabagas kewarasan katentreman lan kawilujengan. Menika ing saged laturaken. Matur suwun. Waduh. Nembang sing kepenak sing gumyak. Sinden cacahe 7. Meso diprotes karo Mbah Waono. Kok ledheke ming 7. Ha piye mbiyen ki nek nyebut sinden ki ledhek kok. Ledhek ngantur mriku. Ini janipun sak menika ya iso rapas, sak menika ya sing pas ya sinden utawi waranggono. Nek ledhek kaya-kaya terus asor banget lho. Menika budayawati, budayawati ingkang ngrungkepi dhateng kesenian lan kabudayan. Mila saged dipun pestani pejuang budaya menika nggih Bu Anu Waranggono lan para kanca-kanca pengrawit menika ugi termasuk pejuang budaya. Nyatanipun ngantos ngrincangi petruk wonten pun dipundi papan ngantos dumugi enjang mboten wonten raos kendhatipun. Ning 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 nong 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 nong. Aku nek omong dhewe ndak malah ora prayoga. Ngundang Kang Garing karo Bagong supaya iso dijak omong-omongan sing kepenak. Mbok yo mesem rangut pedae apa? Mbok yo guyu susah pedae apa? Pancaku tetep janji aja ewo aja tansah tuwa nadyan aku isih akeh kursi sing kebak. Arang ya sesuk libur kaya tru. Iya. Ora ana pakaryan besok hari Minggu. Kita ikut ayah ke kota. Iya. Dan wis prei kabeh Kang yo penak nek malam Minggu ini iki yo.
Wayangan iki nek ora malam Minggu iki jan rekoso lho jane. Lah piye? Nek ya piye meneh karang ya anane dinane kuwi. Heeh. Wayangan anggere ora malam Minggu iki sore iki gayeng ora jamak-jamak. Anggere setengah loro jam loro kae wis nyenyet. Ah iya. Mergo do kundur do nyambut gawe. Ya, ning ya ana sak bagian sing isih neng kono nganti tekan biar. Ah kuwi cetha pengangguran. Bingung ayo golek hiburan. Ha iya. Ni ya ora apa-apa kok ngarepo pengangguran ning junjung karo budayane awake dhewe. Bener, ayo. Mergo pementasan wayang iki ora iso bakal sukses tanpa ana apa jenenge perhatian ning para penonton. Ya, tanpa ana penonton sing do rawuh do teko piyai akeh. Pementas niki ora bakal iso diarani sukses. Tapi anjara langit le nyambut gawe nek penontone ora ana, ayo piye? Ayo. Mula pentak dalang wiyaga penonton ki menjadi satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan. Waduh. Wah, gayamu lho. Lho tenan kowe. Aku ora goro. Pancen kenyataane kudu kaya ngono kuwi. Mula kudu sing iso menarik perhatiane para penonton. Ya. Kudu iso ngladeni para penonton piye to ngladeni konsumen. Iya. Nek carane wong dodol wedang ya wedange digawe sing enak, dinahi gula sing pas, aja nganti wong delok kuwi ngrasake kelegen utawa kurang legi. Iya. Kudu digawe pas. Oh, karepe kaya ngene. Oh, karepe ngene. Oh, karepe para lenggaki sing kaya ngene. Kuwi kudu tanggaping sasmita, aja menuruti karo kepuasan diri pribadi. Ngono ya kok. Dadi kudu pancen kudu teliti. Wah, aku nek mbago ngene iki aku puas mergo wah. Marem lahir batin kowe sing nglakoni. Ah sing mresani? Ah iya. Ngono ya. Dadi aku kudu sinkron. Ya, awak dhewe puas, penonton juga puas. Ya. Kuwi bakal iso nyenengake. Heeh. Kuwi bakal iso menarik penonton. Heeh. Ora perlu sing rumit-rumit, ora perlu sing puas pokoke. Sing penting ki anu lakon saka ngarep tekan mburi ki iso dinikmati. Ya, dialoge wayang iso dirasake karo para lenggah. Mergo apa to sababe para nom-noman kok emoh ngrungokke wayang, kadang kala sosok ukarane sastrane terlalu tinggi. Dadi wong nom-nom ki ora paham. Ya. Mula digawe seserdahana. Alon-alon kan. Seser apa nang? Sesederhanamu. Ah, sesederhana mungkin. Heeh. Sing iso dining ora ninggal tata krama lan unggah-ungguh. Bener, pancen ya ngono. Tetembangan ya sing digawe kepenak, mirasa. Iya. Rasa kokian bumbu, rasa kokian warna-warna. Iya. Sing jeneng lotek kae apike ya mung dinehi sambel kacang karo lombok. Iya. Rasa dinehi mentega. Rasa dinehi meses utawa keju. Ha lotek kae keju ya ora enak. Iya. Bentuknya pancen apik, nek dipangan cangkeme iki nyok ora cocok. Oh, ngono ya, Gong. Nek goreng tempe anu apa jenenge tempe bacem ya cukup di nahi gula Jawa goreng sreng. Ya, aja nganti gosong, gulane sing krasa nang cangkem nek dicokot. Tempe bacem campuri baikon ayo ora doyan. Iya ya. Mula kudu sing selektif. Waduh. Omonganmu lho tenan kok ngene iki lho. Iya, ya pancen bener kok. Merasa perlu sing warna-warna. Iya. Ngono lho sing tak karepke iki ngono kuwi, kuncine ngono kuwi to. Pancen ya bener ya, Gong. Iya. Ngono kuwi sing dikarepake. Serane piyai ngayu Jawa kaya ngapa? Serane piyai Jatimur kaya ngapa? Serane piyai Jawa Barat kaya ngapa? Kabeh kudu iso nintingi siji lan sijine. Iya. Oh iki nggone karepe wayangane kaya ngene. Oh iki nggone karepe wayangane kaya ngene. Jane kudu mat. Iya. Kudu mat. Iya bener, bener. Ora sak karepe dhewe. Iya. Ya pancen bener kok. Nek saiki menurutmu jroning merti dusun ki miturut kowe piye le? Gandeng bengi ki utekmu rada encer. Kowe omong, merti dusun ki penting apa ora? Lho, menteng. Penting. Penting, Tru.
merti dusun ini budaya. Ya ora tak ngadeg dhuwur ya. Ya. Merga aku rada pinter. Ya ya ya. Budaya ini penting. Ya. Kowe tinggalane nenek moyange awake dhewe. Nenek moyange awake dhewe iki dudu seorang kapiten. Keplak ndasmu kowe. Iya iya ya, bener. Ora sembrono ya aku, serius. Iya. Iya, iya. Ngono lho. Iki budaya tinggalane nenek moyange awake dhewe sing wajib diuri-uri, wajib dilestarekke. Ngono. Carane wong biyen para among tani sing ngaturke panuwun ngersaning Gusti. Heeh. Carane piyai among tani biyen ki bangsane awake dhewe ki notabene. Wah. Dong ora we notabene. Ya ya ya. Sebagian besar. Ini nek dilus-lus lho. Maksud sebagian besar ki petani. Ya. Mula nggone ngunjukake ngersaning Gusti kuwi cari carana merti dusun. Gawe gunungan saka hasil tanen kaya topari, palawija, pala kesimpar, pala gumantung lan sapiturute kuwi dadi tandha diaturake ngersaning Gusti. Apa to sebabe digawe gunungan mengerucut? Wah, edan. Mengerucut segitiga kuwi mergane diaturake ngersaning Gusti. Gusti matur sembah nuwun panjenengan sampun paring kula kados mekaten menika lantaran bumi menika saged nukulaken palawija, pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung lan pantun saengga kula saged ngraosaken segeripun dedhaharan ingkang sampun paduka paringaken saged kinarya pangupa boga. Nyembahe karo sapa? Karo Gusti. Oh, ngono ya, Gong. Ming tata carane lumantar merti dusun. Ora tenan iki. Iya, ya aku iki ngedongke ngono lho. Ngono lho. Oh. Dadi merti dusun ki wigati ya. Wigati justru itu menjadi sarana prasarana kerukunane wong sak dusun. Ngene lho, Tru. Piye? Wong kutha iki saiki ora mung pribumi tok. Okay, pendatang. Pendatang ya saka luar Jawa upamane. Sing do rawuh ning Cakrambedhog gawe omah ning Cakrambedhog tuku lemah ning Cakrambedhog. Lah wong pribumi kudu ngajari tata sopan sampun cara ngayogyakarta. Tetembungane di mana kaki dipijak, di situ langit dijinjing. Nek sampeyan lenggah teng mriki, ya ngajenono adat budayane wong Jawa. Nek perlu melu-melu ajar budaya wong Jawa, wong wis menetap ning Jawa, ning Ayogyakarta. Ngono. Iya. Maune ora tepung saka penduduk pendatang karo pribumi ana merti dusun kumpul-kumpul ning lapangan padha nganakke apa jeneng iki bergodo-bergodonan padha nganakke paweh dadi tepung ngono kuwi jenenge merajut sebuah kerukunan yang tidak bisa dipisahkan. Wah edian bocah iki jane omong gelem omong lu jane apik tenan nek gendulen kae piye gendulen gendulen iki ngenteni sing ngundang lho. Iya, takoni tenanan kok ngenteni sing ngundang. Kuwi aku ya mbutuhke. Mbutuhke dengkulmu mlonsot ora. Lho, kuwi wajibe padha dipuri-uri, padha dilestarikan. Ya, ning kadang ana sok ana lho, Gong, sing ngomong muni merti dusun ki gunane nggo apa? Lho, malah kala mangsa ana sing nanggap wayang ki ngopo nanggap wayang kuwi entek-entekke dhuwit buang-buang. Apa buang-buang duit sing ora ana gunane. Ah, kuwi asline wong goblok. Kuwi asline wong petok. Kok iso ngono? Sing jeneng wayang sewengi natas ki ya, Tru. Iki nek dioncaki jero banget, Tru. Oh iya to. Selagine kelir digelar, urung dimainke wayange wis filosofine luar biasa, biasa di luar. Iya. Tenan kuwi. Jagat digelar. Terus iki minangka blencong. Iki lho, blencong lampu iki dadi matahari. Oh. Aku ndadak anggo dok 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 dok. Dok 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 kuwi keketeking jantung. Demeken nadimu kuwi. Nek nadimu kuwi ora pas nesu, kuwi mung kuwi kaya nek jejer pertama kae isih hanglek. Tenang. Atine ora kemrungsung. Oh, to. Ning nek wis muni ana perkara,
iki mulai detak jantungnya cepat. Loh, cara ngene-ngene kuwi lho. Wah, wis. Ah terus iringane, iringane. Iringane iki suasanane hati menungso. Menungso iki suasana hatine beda-beda. Nek seneng, lho iringane ya tak tung entah nduk wong do bunga kabeh. Ning nek pas sedih, iringane ya sedih. Kuwi suasanane ning jagat iki werna loro, bunga susah, bejo cilaka lan sak piturute. Paham? Luar biasa. Ngono lho. Ngono. Wayang iki nek nang kotak. Iya. Nek ora ditokke ngene iki ra iso ngapa-ngapa. Padha karo menungsa, nek wis dilebokke kotak utawa dipendem ora iso ngapa-ngapa. Isane menungsa kuwi iso gleleng, iso gaya, iso utang. Kuwi mergo dilakokke karo sing kuwasa. Oh iya. Ngono ya, Gong. Iya. Wayang iki ya embane ora kok aku ngembake karo sing kuwasa ora. Ning dalange menungsa iki sing gawe urip, dalange wayang iki ya awak. Ya iki. Endi? Iki. Ora ngeplaki to kowe? Ngono. Iki nek aku ora dilakokke mlebu kotak, ora iso lucu. Oh, iya ya, Gong. Ngono lho. Sebabnya apa kok wayang dijajar-jajar tekan kono kae? Iki filosofine jero. Oh, jero tenan. Saya nek gelem ngene jero banget. Iya ya. Kok filosofine jero? Cari ana sing ngandhaki nek wayang kuwi dijajar-jajar madhep rene engko nek nguyuh bareng nguyuhi dalange. Wah, ora meng lelucon. Iki asline ngene iki lho. Wong urip ning alam padang. Heeh. Mm-hmm. Kuwi nek cedhak karo sing gawe urip. Heeh. Kuwi bakale uripe tentrem, ora gampang diombak-ambike kahanan. Oh. Wayang nang cedhak dalange ngene iki, ora ana sing wani dolanan. Oh. Ning buta pinggir dhewe kae, mesti anggar konangan cah cilik tangane do batabitke. Mergo kaya adoh karo sing gawe urip. Uripmu ning alam donya iki ya ngono nek cedhak karo sing gawe urip tentrem, truk, atine tentrem, ayem, ora bakal gampang diobak-abike kahanan. Ning nek kowe adoh karo sing gawe urip, gampang rubuh-rubuh gedang, gampang melu nono, melu nono sapi turute, kowe bakal ora kepenak uripmu. Wah, iya. Terus nek debok iki piye, Gong? Debok iki filosofine debok iki. Iki sejane wis rampung dibuang, truk. Ah iya. Debak iki dienggo nancepke wayang. Kok ora glugu. Kuwi kok napuk cangkeme ya. Nesu ngono kok senengane nesu takoni ape-ape kok. Debak iki apa ya jenenge ya waduh iki rung tak sinawi iki terus. Oh. Durung disinau to, durung disinau. Ya. Sesuk disinau terus aku terangno, aku seneng nek kowe nerangke ngono kuwi aku seneng. Oh. Apa to sebabe gamelan iki beda-beda? Oh, to. Menono dhewe-dhewe iki. Gender. Heeh. Gender kuwi mboko loro-loro dekke siji wong urip nang alam donya iki bakal entuk jodoh. Weh. Pinter. Oh, ya. Dadi uripe iki ora bakal ijen. Mesti loro-loro, lanang wedok, lanang wedok, wedok lanang, lanang wedok, wedok lanang. Kuwi gender. Cilik ana nek ora percaya. Gender kuwi sambungane loro-loro. Ngene terus dileti, ngene terus dileti. Atau slentem kok siji-siji. Nah, gender kuwi loro dadi siji terus anak-anak siji slentem. Oh. Kuwi nek wong loro dadi siji, terus-terusan wong loro ora pisah-pisah. Kuwi terus ngerti-ngerti meteng. Heeh. Terus anak-anak slentem. Oh iya. Ah kok iso diarani gambang? Gambang iki putune. Oh. Gambang putune kok cedhak robonang. Putu ora isih cilik. Ha iya. Putu ki ra senengane mi. Mula dicedhake bonang. Ha iya. Supaya nek ngelak aja nganti nangis. Di bonak si gambang kuwi mau pengkari ngetokke si bonang. Oh. Mengkari milih. Ono sing gedhe, ono sing cilik. Ha iya. Ya pernah-pernah ya. Kuwi jane filosofi asli apa mengkarangamu? Iki mengkarangaku. Tiwas dirungokke tenanan kok ora ana nyatane. Ha iya. Nek gamelan iki mewujudkan perbedaan to. Oh. Perbedaan lenutuk dhewe-dhewe ana sing di utuk banter, ana sing dijegung. Dijegung ki nganggo tangan digung ngono, kempul. Nek sing ditok-tok-tok ngono kuwi tenang. Oh, ana dituthuk banter.
ngong demung ana sing nganu cepet playune kuwi saron oh ana sing pindho-pindho ting ting dong dong ting ting dong dong ting ting kuwi peking ana sing diseng gesek kaya biola kuwi rebo rebab rebab ana sing disebul kuwi suling ya ana sing dikeplaki kuwi kendang wah iya komplit ya kok anek sinden nutuk aku ora ngerti sindan ini caranya ngunaknya dikabaknya aku udah ngerti pernah-pernah ada yang muni, ada yang orang ada yang datang aku di dengkul cengle barang ben supaya muni ayo nembang sing ape bagong omong ini wah dan aku tak nyuwun pambyantune Bu Paranggana ya terus iya nyuwun Bu Paranggana perkara apa ya nembang kok perkara apa aku harus menyelesaikan masalah karo Ibu Waranggono kok oleh mutakon perkara apa? Nembang oh iya bareng nyuwun suarane sopo? Nah nyuwun suarane adikku wedok Orisa oh iya iya anu kok jeneng iki arep nembang apa nek sing alusan bae sinom parijoto ya kena ulur kambang ya apik terus gathik glinding ya kena ya ning aja klambi lurik lho aku ora tau seneng karo klambi lurik nggih ulur kambang apa ulur kok ulur ulur kambang ulur kok ora ulur kok ini akon karo ulur kambang ulur kemambang ah iya coba neno neno ya jarweng jarwon neno neno poncatan jiwa cai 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 tatose dua lulu wis kang elan dipai tuyo lagenduk wah duh ra bener sleng neno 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 Brambang sakten limo berjuang lapo negara Brambang saksen telu berjuang timen bersatu riri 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 pringori ono ulane ulo tali pice sora olo mundak manis Tirono satirene tak kemek kena janggute. Rene ne. Pengore ana gemake. Wah. Gemak-gemak sawah ora ala mundak prikas. Ora cocok. Bakong lek anu yo ngawur, bakong ku ora kang senan kaya ngono kok njur senengane kuwi. Senengane mateni kanca ora. Rere pringori ana ulane kula-kula sawa ora becik nanging ala ya iso tiba-tiba dirana satirene tak jawil kena matane matane kira undulmu atos malah padu ayo sak dewa kaya aji-aji gedong songoy ayo terata bisa ngonyi ngake ketek pirang-pirang lambe mureng neno neno ayo lantaya mohongo Oh
maneman. Yo. Yo. Ngene iki lho, piyai sepuh ngene iki. Wong tuwa iki tembange ngene iki. Ha iya. Ora wong tuwa kok telane banyu langit. Menggrucuk cengele iki kok. Lho, sing tolokke iki sapa? Kowe kuwi lho. Kowe iki aku rumah sammu ora ngerti apa piye nek liwat ngarep omahmu. Wah, wis bleder. Tulisane ning ngarepan welawange ditulisi fans Nela Karisma. Saking senengku kok ya reng ngoyo ngono ki ya ora entuk dipenging. Wong aku ya sayang to. Selosa ngono kan. Selo-selora. Kowe iki liwat nggon aku. Ayo. Rungokno. Ayo, apa sing tak setel? Kaya aku nek liwat sepi. Karang ranti tepe. Andek no kon ngrungokke apa sing disetel ora. Nek rengeng-rengeng apa ora. Mangga. Nena-nena. Pratarna. Deneng ke wae. Pangga. Kendang kok kembangane tang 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 ngono jane iso nena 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 nede tak entung rang tung tang tung tak tang tak den tak tang den tang ken tang tang ayo nang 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 tak turun tak ngelen ki nang tak turun turun den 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 terus gendung de tak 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 ayo anak turun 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 tak ki tak goblak goblak lah ni nang tande tande nang lah tu tu ketak ketak tu tang tu ketak tande tande tang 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 kowe ki nyindir sing kendang asline tang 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 ayo tang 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 mumpung dok merem Oh. Ora saya ana sing diancam ya iya. Wis tak kei ide dise ngomong-ngomong. Ayo, saiki genti. Genti kowe terus jan. Lho, wanda guyu ki. Nek guyu ki ora nemplek panggung. Untune ngaduki panggung. Anu mah tok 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 tok. Engko nek pitil wong kari loro kok ora. Ora temane. Iya. Ya yo. Are ngaturke apa? Aku tak nyuk genti kowe terus aku wis. Ya. Aku tak sing cara kuno wae yo rengok ning aja kuno banget. Ku nek kuno banget wae yo ora ngerti kok yo. Ning nek ke jaman tunggu lamentung sing arep ngerti sapa. Ya ning iki tembang cara kuno maksude. Haah, ayo kaya ngapa? Nembangos sing kepenak. Iya. Aku tak ngunekke rujak jero ya ring pirang-pirang bengi ora muni. Aae. Diwalik menyura. Iya. Neng. Sing arep kepareng nyekar sapa? Mbok ya tak ngrungokke suarane. Ngono. Suarane sapa? Suarane Tatin coba bawa rujak jeruk. Iya. Men rada ketok
le anu jenenge olah keprigelan cengkok. Iya. Sopo sing nembang to? Tadir. Tadin kok Tadir. Anu kok kena omong genake sikik. Tadin kok Tadir. Karang kupengku ki mboh. Caploke tak taboki ning sarjita wingi terus rada budek aku. Yo diperiksake, Gong. THT ora. Tur dasaris klebon kapuk bola-bali ki, Tru. Kae lho kok katon bat kae mlebu kupengku bola-bali. Disedotke. Ora e. Lho. Mlumpuk nang jero iki. Coba, yo. Neno, neno, neno. Neno. Ah, semene dhuwure. Mbak neto letakan dani. Kuwi nek duet. Iya, duet ki penyanyi loro. Oh, ato. Nek papat kuartet. Nek penyanyi siji solo. Weh, ora klaten. Solo. Duet, penyanyi loro duet. Duet ki rak sik wae-wae ireng kae duet. Oh. Duet ki rak sing sak gelas 500 kae dawet. Dawet ki rak sing go renang to kae cawet. Gorno. Asalane ora didongke ora dong Bagong ki ora. Apa meneh takono? Takono sing luwih jenes takono tak wangsul. Jan wis ora nganggo tepo-tepo ora. Wong jenenge kuwi kok ya kon jenenge apa? Bu, jukoke cemplon kae gara-gara dong. Ya coba. Ceng to aturke gua tak aturke Pak Lurah, Pak Panitia. Ya kabeh wae tak aturi rujak jeruk uga kancaku Sinorwedi. Ya iki rene ora embo iki juragane Blumbang kono wae Candran. Yanto, Yanto kiyer. Iya. Wong-wonge ora kiyer kok dibake kiyer. Ya pen nek ngemati rada ora bener. Rene, kembangnya ditinggal. War terapi wak ora. Anggone Yanto nek terapi wak. Nang cemplungno sikilmu mamah bawal modar. Gede gede. Rajeng rajeng ora tau mancing kowe ya. Aku wis sibuk. Golek dina wis kangel. Terus ora tau ngerti bojoku le turu dadine. Angel arep mangkat mancing iki kon menang angel. Apa iso nggo titikan iso? Nek bojone le turu miring iwo. Le nyemplungke walesan saka kiwa. Nek bojone miring nengen. Le nyemplungke saka tengen. Nek bojone mengkurep dibandul ngisor. Mesti mangan iwake gedhe. Nek bojone mlumah rasah mancing. Oh iya. Nang omah wae. Galatama. Ah iya. Galatama. Ya. Rucan kendatan tan kendatan sah saya sedo
kirim WhatsApp itu. Mm-mm. Soko Cikarang. Ya, nyuwun apa? Lali janjine. Oh ya. Nyuwun. Oh nggih matur suwun Pak Dino sampun dipun pinangkani. Heeh. Gambare sing peteng gen Mimi Apri terlalu peteng. Mboten ketara. Ha iya. Wis sampeyan le nonton beto senter. Heeh. Senengane ya. Nyuwun kembang rawe. Salam budaya saking Sleman, pertengahan timur, barat, selatan, utara. Mas Firman. Ya, wah, isih akeh sing padha nyuwun ya, Gong. Ki nganti sok kliwat ya, Truk. Sugeng wungon Pak Babagong tasih ningali setia wonten ing griya. Oh iya. Saking left lapangan Sidoarum. Nyuwun sinom Parijoto saking Roswanto Bogor. Wah, Kyai Bogor barang ya. Oke iki, Truk. Panggilan tak terjawab barang ngono. Terus mugi ta Jawa Kula Jawa Lamba Rawe Wah Kades bilang rejo iki ayane kok njaluk tut manggung entekke wektu. Heeh. Kon tuku wae. Kon tuku piye? Kon tuku kutut dirungokke nang dalem. Heeh. Karo Mas Bendul. Ya, Bendul, Bendul, Benduil. Nyuwun rengu. Ya, nggo diaturake, aja kuwatir pokoke. Waton dora muring-muring kowe tak aturake. Ora ya Nora suwe bapak ne tole wus teko Thank you.
iki men kebagian kabeh ujunge Mbak Neti. Ah iya. Rande balung wis. Tak warna-warna to kan rande balung apa. Ngelmu iku daleme ngendi minggir kowe minggir jero tengah tengah jero kuwalek tengah jero mula minggir iya tangane dawa sikile dawa. Mula nek joget mesti ya gagah. Ayo ning ning nang ning. Tak kendangi terus. Ya. Ning ning nang ning. Kecil. Kecilien. Disetel sik. Tung tak tung tak tak tung tak tung. Nang ning nang nang ning. Jeh joget terus. Ya. Aku seneng tenan ndelok kowe joget kuwi dan kaya gagah banget. Ha iya. Ning ning nang ning ning nang ning ning no. Tung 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 tung. Tang tok tang ndung tak ndung tang tang terus blak tok tang tang tok tang ndung tak ndung tang tok tang tang ning tang tok tang tang ndung tang ndung tang ndung tang tak tung tang tang delah. Tang tak delang entong tang tang entong tang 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 tang
Aku sing ngendang, Tru. Ya. Kowe mesti sembrono. Ora iki serius aku padahal ora iso ngendang ya. Iya. Iso ya. Ki lho, praktekke delokan ta. Aku nameng kon ngendange trampil aku mbane gareng. Coba praktekke sik suarane koyo opo? Tak tung tung. Kowe ra ngendang dut. Ning tanganku ngendang Jawa ya iso. Oh ya, ya. Nong neng nong neng nong nong neng nong neng tok. Ngopo? Nyetel kendang. Ning ning nong nong ning dong dong. Ayo truk. Yo. Tung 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 dong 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 dong. Tung dong tung dong tang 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 tung tang dong tak terus truk. Tang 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 tung tung tang. Gendul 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 gendul. Apa? Gendul gendul. Kendangi tulung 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 iki kecilian kok sak arepku sing ngendang aku kok cerewet. Oh iya. Gendul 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 gendul. Dung dang dang dung dang dung dang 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 dung dang dang dung dang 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 dung dang dang dung dang dang gendul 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 dang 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 dung dang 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 Mendang rapokro. Kendangi ono piro gong? Kendangi ono piro? Opat. Opo wae? Kendang bem? Kendang ketipung? Kendang seblak? Waduh. Kendang seblak iki sing ngendi? Kendang kosek. Tung dang tak. Ngapa kuwi kendang kosek? Kendang kosek anjur ngosek iki ngapa ora? Kendang kosek iki sing gedhe. Ateneh ngetepol. Caedian ora. Tenengane kok werna-werna. Kendang kosek kok ngene-ngene iki ngapa? Iya. Ya, iki mau jenenge apa jenenge iki, Tru? Rujak jeruk. Rujak jeruk. Ayo genti tole, Bagong. Tole kok semene gedhene. Tak nembang ya? Ya. Sing kepenak. Heeh, sing gumyak le. Suarane Mbak Ayu. Ya. Kita nyangoni Mas Bendul. Nyuwun langgam rengu. Bu ya. Ning nggo karo didanduti lho, Gong. Jelas. Ya. Jejeli gelas. Jelas kok jejeli gelas ora. Dibawani, dibawani. Heeh. Eh kok Mbak Ayu to? Heeh, Mbak Ayu. Iya. Sias kula. Sias. Nggih. Mama Nise. Mama Nise. Marak ati. Pacane pacane mang prasaja gondes luwes gandes gondes dengkulmu ora gandes luwes kok gondes luwes gandes luwes wira gane jengkok iki sing paling tak tresnane iki gandes luwes wira kan
Wong ora pas kok mempengne. Piye to, Tru? Gandes luwes wirane. Kowe lho, asli aku dan ra tau iso. Gandes luwes wirane. Wes. Mules wetengku. Presake piye, Neng? Meh. Yo. Tukake diabet wae. Nggo ngopo? Rina wengi mantra. Rina. Muntah manting muntang manting tan jenak. Aduh ngopo aduh tak kemana apa itu. Nene orang aku Kang masih rado wong bagus karyo karyo nak yasin Cuma aku mau kemingat Bagi yang apa tegang Mbak yang apa Karyo-karyo ngapa Karyo beda Ya Gampang teman. Kok gampang teman tau ini Kurang nganggu angel-angel barang gampang temennya Hamba Spito Yo langsung tarik Adamba dukun Wak keprok watu dasmu Iki kilang gamrengu ada Mbah Dukun sedang ngobati pasiennya. Wis togong lehmu petok iki mbok leren. Kon konon ayo. Yo. Sejae Mambang sing
Gong sing diaturake langgam rengu. Ya kejaba saka kuwi aja lir wae kewajiban, Gong. Ro, ya, Kang Gareng aku manut. Ayo Le, Bagong. Kae lho Bapak ngejak sowan nang negara Ngamarta, kabar sing ditampa. Heeh. Ngamarta suwung. Lho. Dene endi? Dene endi? Dene Prabu Puntadewa Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nekula karo Sedewa do tindak ngendi? Aku dhewe ora ngerti. Engko gaming blonjo ora. Piyai kok blonjo iki cara ngendi ora? Awak dhewe kudu melu prihatin piye carane ayo sowan nang negara Ngamarta. Ayo, tak derekke terus ndak diantu-antu karo kakekne Semar. Ya. Ayo, Reng. Ya.
jeneng yaning taloko kati langit sing mambang pangkepas wulan upamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur